ngenteni tekane Kakang Bagaspati mbuh apa sing arepe didhawuhne supaya ngerti kekarepan Kakang. Aku dhewe nggumu. Biasane gak koyo ngene, saya penting banget. Iya, awak dhewe kok dibantu. Iya. Mangane kok nek Kakang Bagaspati ngomong apa dirungokno. Kang. Wis sawetara suwe tanteni ning papan kene. Karo kanca-kanca kabeh. Dawuh ngopo? Ana perlu sing wigati kan? Sakjane ngono aku wajib maido kon-kon kabeh. Salahku apa karo kanca-kanca? Aku manut. Umpama kon biyen nalika lurah-lurahan pecus nyambut gawe. Gak kira kedaden kaya ngene. Jane ya wis tak rewang-rewangi. Sampai dungkir walik basan ndas ge sikil-sikil ge ndas. Wis tak belani riko. Kon nampa dhuwit pira teko nggonku Ya wis tak domno. Tapi nyatane Lah iya wong-wong kuwi sing bangsat tekan. Isin aku balik Parwati. Sing dipilih barek wong kampung nyatane Parwati. Iya lurah wedok. Mbah wong-wong iki gendeng kabeh pisenengane direh karo wong wedok. Wis, Terus karep riko ya apa? percuma. Kabeh iki wis kelakon. Diomongno ya percuma. Iya, barang wis kadung. Saiki aku tetep njaluk gawemu. Apa sing dadi karepan sampean? Ijik bedodok atiku. Iya. Nek sing dadi lurah nang nggone Majalengka Parwati. Aku dhewe gak sarujuk, Kang. Sing tak jaluk Gawin Kisru. Ngono. Desa ya. Yo. Aku karo kanca-kanca kabeh ngestokne dawuh mriko, Kang. Aja sampe konangan. Konangan aja sampe ngaku ngongkon Kang. Nek salah sijine kecekel Iya. barek wong kampung. Aja sampe miyak wade iki. Yo, Kang, yo. Tak jaga rapet. Tak taleni otot tak buntel. Karo kulit atoi balung bebasan. Yo. Wis, saiki budal. Niat desa Majalengka tak gawe kisru. Menungsa sing urip ana desa Majalengka. Nek wis desane digawe kisru, gak ana tentreme, gak ana ayeme. Mesti pikirane musik kabeh. Getun milih lurah Parwati. Nek wis getun milih lurah Parwati, mestine angen-angene nang nggonku Bagaspati. Nek wong kampung wis duwe angen-angen nang gone Bagaspati. Kampung Kisru cetha ngajak pilihan maneh. Nek ngajak pilihan maneh, oh. Piro bandamu? Piro wongmu? Parwati. Parwati. Tetep Majalengka kudu tarengku. Wes. Nek tak sawang-sawang desa Majalengka sing diwengku karo Parwati. Ya lurah anyar lurah iki. Saya suwe, saya sumbring. Saya suwe, saya suwe.
Kok bakul sinambi wara sing budal nang pasar. Padha rawani budal merga desa Majalengka dinan iki. Enenge ontran-ontran wong sing geger. Lah iya iki dina. Mbok menawa ana salah sawijine manungsa. Iya. Cepak mlebu. Ana ing Majalengka kene iki dina ae padha dicegah. Iya. Sebab iki dina Majalengka kadan kesa. Akeh sapi sing ilang. Pancen bener mulo riko kabeh tak jaluk aja mas mulang maneh. Ayo, sapa wae sing gawe rusuh ayo. Jogo ta riko? Iya. Wah. Sing kok jogo apa? Kan? Elek dikaya ngopo? Kang Pardi uga Kang Parjaya kaya aku. Kapetung wong Panoman nduk desa Majalengka. Ora kliru yen aku malah unggul anane njaga keamanan desa. Percuma desa sampe jaga. Iya, sing dikongkon, sing ngongkon wong wedok, peno gak isin kabeh. Direh karo wong wedok, dipimpin karo wong wedok. Ang, tinggal turu enak. Ilang babal. Riko kok iso ngomong sing kaya ngono? Yen nenek kampung utawa dusun dipimpin wong wedok. Yen pancen senajan dhek wedok nyoto iso ndudukno dharma pakiteng desa. Iso ngayomi karo kaulalit. Ora selak yen penduduk milih anane Bu Parwati. Ngayomi? Iya. Nyatane akeh raja kaya ilang, akeh omahe wong sing digangsir, akeh wong kecopetan. Iku sing ngayomi. Nek ngono sedhit akeh rika ndi rumangsa nit marang kepemimpinane Bu Parwati. Aku eling den eling nalika semana. Rika duwe jago nanging ora iso unggul nek papan Majalengka kene amarga suarane kalah karo Browati. Sing baku aku gak setuju. Lurah wedok. Yen perlu dina bengi iki kudu leren. Aku sing gawe ontran-ontran. Sampyo! Tak jabel basaku karo kowe. Ngarep kowe tak openi tak andani omong seralus. Mergo kowe luwih tuwa saka aku. Tapi yen kowe duwe niat ngeke sedasa Majalengka. Iki rundake desa Majalengka. Langkono Pak. Ayo. Tarung dina iki. Ayo padha golek papan sing jenar ojo iki.
Sing baku Parwati lurah wedok kudu mudhun teka desa Majalengka. Yen gak sapa sing dadi antek-antek iki lho, Tanjungan. Mbok sadar. Mbok eling. Dening apa Ibu Parwati dipilih dadi lurah? Kok ora Bagaspati iki mergo apa? Mergo saking eleke Bagaspati. Duduk gak ana sing seneng. Sing pantes nyekel pedang panguwasane Majalengka Kang Bagaspati. Untuk wong wedok. Ayo, kon belani wong wedok sakar. Aku sing dadi talampatine Kang Bagaspati. Aja tarung adu sing balung leting kulit. Percuma menang ora kondang kalah bocah cilik. Sing kok karepake? Aku wani nontohi Bagaspati wani sembarange. Ayo. Ngajak adu tos sing balung jepreting kulit. Ana ing papan kene ayo. Coba dibuktekake. Ana ing papan kene. Aku apa kowe dadi sulame bumi kene? Menembene duweni ngelmu iki wiritan. Aja turu wae, aja gadhok kae. Mula iki dapure ngelmu. Wis tak gegem ning epek-epek aku. Yen iki sampe tumubuk nek tanah Jawa kene iki ndadake bumi kang samar. Gak nek tanduri jalma menungso. Mula lekno mripatmu delengen dapure ngelmu. Pamel
Aku ora bungun. Oh nyatane kowe karo aku biyen padha-padha murid lan padha-padha arek wiritan, arek peguruan. Ayo. Kebasan pikir jago tarung gede-gede sing abluk. Ora palen Joko Mantra. Jika gelem manut, jika gelem sadar atimu. Papan ora papan dene kok. Gogorokamu wis lega tenan. Anggun ngrojok ilmu nang jwaragaku. Manut ora tak set tenang iki. Sedang ayu. Adep manut papanya. Aji musik kok tamakno tak cekel tak gegem ning gegeman tanganku tengah. Bakal tak buang atuh saka papan kene muga-muga ora nyeblone lemah. Yen nyeblone lemah dadi lemah sangar, ora kena ditanduri karo wong tani. Lekno mripat. Iki dapure Aji-Ajimu.
Wis. Mantoya tak cekel, tak seret, tak seragih nang dhuwur. Gelem aku enak dapur. Aku wani ngene toh pati totoane nyowo. Rangkep ilmuku rangkep sembarang. Jek gak gelem nyerah. Gak gelem manut. Ketiban aji pamungkas. Gak modar tak sembah jadi dram Rapal. Katon wae ngono. Bagaspati sakandane keplayu. Padha keplayu ateges ora enek lilip maneh sing mlebu ana desa dhewe. Ketok iki sayem. Sing dikesro anak buah Bagaspati jadi. Mula riko bare aku gak usah suwet. Ayo matur nang blurah. Ayo Dik, yen desa iki wis aman. Ayo. Parwati, ojo mlayu kowe. Bali desa Majalengka wis kempung karo anak buahku. Ayo. Ojo mlayu kowe. Parwati, iya, ngerti yo. Anane desamu yo brak-abrik. Barek menungso iku ngono anak buahku kabeh. Oh, sing gawe pokal, gawe kaya ngene iki aku. Bagaspati. Oh, dadi sing gawe sing obrak-abrik desa nggonku iki. Iya. Anak buahmu kabeh kongkonamu. Bener. Bagaspati. Aku ngerti awakmu nyalokne lurah wong loro karo aku bareng karo aku. Lah saiki awakmu gak dadi kok kelakuan koyo wis ketok nyata wis dipele iki aku. Rumangsamu aku wis kalah karo diapurmu. Ya jelas kalah to. Ora iso. Lah kok ora iso? Aku tetep ora gelem kalah. Aku kudu menang. Awakmu kok iso ngomong Nek awakmu? desa wis tak gawe kaya ngono. Kabeh wong kampung nuduh kon gak pecus nyambut gawe nang ngene desa. Iku pokal gawemu dhewe. Nyatane saiki pilihan lurah sing dipilih aku. Berarti kan penduduk kene kan seneng karo aku kabeh. Anane sampe tak gawe kaya ngene. Ngerti ya awak. Aja mbok terusno lereno kowe dadi lurah. Aku mbok kon leren. Aku lek mbok kon leren aku molek awakmu sing ngongkon. Tapi lek penduduk kene sing ngongkon aku sing ngongkon, aku gelem leren kok. Dadi kon njaluk dilereni karo penduduk kene. Yo samestine. Umpama aku sing lereni kon tetep gak gelem. Yo ora gelem. Lah wong sing lereni awakmu. Wong awakmu ning kene ora dipilih karo penduduk kene.
Parwati. Nek kon tetep kepingin dadi lurah nok nggone desa Majalengka. Berarti kon kudu mati. Lah kok aku mati? Tapi nek kon leren dadi lurah, kon selamat tetep urip salawase. Bagaspati. Aku lah wis ngomong bola banget. Aku gelem leren dadi lurah teko kene desa kene asalkan sing leren iki penduduk. Aku lek awakmu aku gak katen tak. Hei! Penduduk Majalengka kabeh. Padha rungono. Parwati gelem leren nek sing nglereni awakmu. Ayo, kongkon leren Parwati. Hei! Penduduk Majalengka. Rungono gobokmu. Ayo kongkon leren Parwati dina iki. Oh, jangkrik kuwi. Piye? Parwati, Ya, gelem leren apa ora? mo. Gelem leren apa ora? Ora katen. Tak pateni kuwi. Enten apa Dik Lurah? Lho kula nak nembe keliling kampung netepi kewajiban kula sebagai bayan. Lha iku apa niku? Ora ngono. Wong bayan kok gak tau lho ngene pendopo iku lho. Lho arang-arang ningali situasi. Lah kok arang-arang? Lah nggih no lek mboten penting ya mboten sowan datang pendopo, sing penting penduduke. Lah lek kaya ngene iki, Lah ini napa? lah lurahmu diarat-arat kaya ngene iki. Sinten sing arep? Lah iku Lho, Bagaspati. Nuwun sewu. Jek eling kon bare aku. Ya ijik to. Senajan to aku dapukan mung sak bayan ning tua-tuane kampung Lho. kene. Kon niku diangkat dadi bayan. Lho ora arep iki. kandhanono. Aku bayan, bayan. Bayan tukul. Bayan tukul. Alah. Masya bayan terik ya gak wedi aku. Lho terik suwe-suwe tukul. Bayan terik. Nah terik masalahe kan kok tukul. Hei, Piye? Iki mau ana kedadian apa kok nganti Dik Lurah jare mbok eret. Parwati tak kongkon leren dadi lurah nang kene Majalengka. Lho kleru awakmu. Klerune nang ndi? Rikala semono eling awakmu. Apa? Pilihan, sadurunge pilihan wis ditakoni. Sing kalah aja nganti gelo atine, sing menang aja sombong atine. Lah, masyarakat kene kabeh milih Bu Parwati. Kon kok gelo enek apa, Yan! Karepmu sing melok Tanggar Lurah kudu siap kalah, siap menang ngono ta? Siap kalah, siap menang. Lah kon kok gak siap? Gak iso. Lho, berarti aja bertanding, aja dadi lurah nyalok. Parwati ki wedok. Heeh. Lah sak pira jangkae wong wedok? Bedane apa lanang karo wedok lek dadi pemimpin? Ya, Kadang-kadang beda. iki nuwun sewu, tak kandhani awakmu. Kadang-kadang pemimpin lanangku akeh sing korupsi. Lho, nggih to? Sejek karo wedok pemimpin lek apik, lek dadi lurah jelas digelemi wong. Lah sampean iki wong lanang. Iki nuwun sewu. Kok sampe masyarakat kene gak gelem iku lho, saking apane. Jek mula Parwati luman. Lho, pancene lumen ambek aku. Luman apa? Loh, aku mendina dikei dhuwit. Luman apa, Lah Nek? wong sing milih Parwati gendakane kabeh. Aja salah penemu. Mergo Bu Parwati, Dik Lurah iki ning kene iki perjuangane nang desa kene iki apik. Perjuanganmu apa, Ngomongno perjuangan nang nggone desa. Ya iya lho. Kurangane apa? Kurang apa wong kowe sok nganakno dhuwit? Jangkrik iku wong pangkatmu bayan kok macem-macem. Lho, bayan suwe-suwe dadi lurah, Ben. Hei! Kon iki lho dadi lurah tambah dadi apa desa iki? Lho ya aman.
Aman apa? Lho, wong penduduk tak iki ngene wis pring kabeh. Alah. Siji mau pimpin, nyatane mau pimpin saiki masyarakat kene mo kowe kudu nglenggono. Tompong kekalahanmu saiki sing dadi lurah iki Bu Parwati. Cukup. Durung Kakean cocot dadane. kita menan cocotku. Kon iki lho aja ngomong ae. Ya wong aku mrene iki dikon ngomong lho. Kok bulet. Mergo awakmu kleru. Mulane aku sampe melok omong awakmu ki kleru. Kon ngelirokno aku. Lah nyatane Aku iki wong pinter, wong cerdas. lho, wong pinter gerung kepara mesti lek ngerti. Kadang wong pinter ku minteri wong. Apamu sing tau tak pinteri? Ora aku nek Ponakamu ta? ora. Pakdemu? Ora. Misanamu? Ora. Dulurah sing ape mbok pinteri. Ora ndek kedudukan kursi kok ape ngoyok. Lurah kok ngoyok. Ora, kudu leren. Gak iso. Kono ngalang-alangi sih. Ora iso bayan. Kon nek gelem manut bare aku. Nek sing dadi lurah nang nggone Majalengka aku. Awakmu njaluk kendaraan apa tak tukokno? Penyuap. Nyuap aku iki. Lho, ora nyuap. Terus Cuma iki timbal balik. Lek awak- Rasa terima kasih. oh ngono, lek awakmu Bagaspati dadi lurah ning kene, mbok kek ana rembulan aku moh. Moh aku. Aku ro pengapesamu kok. Apa? Yan. Ana paribasan kon iku kucing belang telon. Tegese. Nek dimpaki wedokan ayu nek mesti heeh. Anak piro arek? Nok nggonku ana perawan ayu-ayu. Tenan ae. Papat. Rondone 7. Lulu, lumayan iku. Iya. Ya ewang ngono aku. Ewang ngono aku. Mbok tak wangi mbok gak. Pateni ngono. Wis Prabu cukup cekaos. Aku tetep ora sarujuk lek kowe iki ape ngendih kawibawane Bu Parwati. Yan, Ya, kon tetep gak manut. aku tetep manut aturan desa. Lurah sak bayane tak pateni. Nek wis lurah sak bayane mati, aku sing dadi lurah nang ngene Majalengka. Timbang aku manut karo wong kleru kaya awakmu, luwih becik aku mati. Kowe njaluk mati. Ya. Kowe njaluk mati. Tak pateni. Ya, krek bayan. Dadak ngalang-alangi karepku. Nanti mlayumu tetep tak bujuk. Kang Gunawan, Piye Dimas Setiawan? bombong jroning batinku. Dina apa dina iki? Apa guru Ismailai mudhun nang tanah ngar. Sebab iko karo aku tak ibaratke kendi wis kebek mencep-mencep isi. Lulang wis garing pentengan. Mongko dadi idam-idaman itu karo aku kaya-kaya cocok jumbo tak dengar. Pancen bener. Aku meguru kepingin icip ilmune guru pisan aku pengen ngeter kadidayanku mudhun ana ing tanah ngarep. Jo sapa kudu bisa njepani gagat. Owe apa? Kang Gunawan, Heeh. samku. Mergo apa? Awak dhewe ceciku ning ngasane bopong. Dilu bareng yu ndang. Ojo sampe lali karo aku. Oh aku gak bakal ngalahake sumpahmu nalika ning ngarsaning bapakku. Bebasan suruh Iya. diulak-walik rapot rupane nek digigit padha pahite iko digigit wong prasalara aku gomer rasane loro. Kaya ngono Kang. Mukti bareng mukti dening mati ayo bareng mati. Ya, Iki sumpahku nalika ning ngarsaning bapak guru karo Kang. heeh. Seneng rasane ngatiku dina apa? Kang Gunawan ngomong sing kaya. Semono go aku, Kang. Mbok menawa ae, Kang.
enek apa-apane peno Kang. Aku go melok ngrasani. Aku semono kok. Ono larane nyawakmu aku go merasakno lara ning ono enake awakmu aku go merasakno enak sebalik. Dadi sulame bumi bakal tak belani sapa sing gawe riko karo aku. Nek kaya ngono, ayo sumpah ning papan kene. Ojo nyuwane janji. Kaya ngono. Tak tampa sumpahmu, Mas. Bisa sini kan? Menawa ya. Nek janji opo sing tak omong, aku dadi suami bumi. Kaya ngono. Senajan kowe dulur tunggal peguru ning aku ora nganggep dulur tunggal. Tak anggap dene dulur tunggal bapak lan buyut. Sumpahku karo aja nganti bekas rambut bebasan. Riko wis ngucap bebasan dhewe sulame bumi Riko bakal aku ya semono kok. Aku bakal sumpah ning arep Riko lorone Riko buat melok loro dadi tekan pati sulame bumi aku bakal tekane pati. Kang. Aku nek wis krungu omongan penuh sing kaya ngono Kang. Tansah tak eling-eling Kang. Aku gak bakal lali Kang. Kaya ngono. Aku semono gak bakal lali. Nek sempamane aku lali aku Riko kudu wajib ngeling Mas. Aku nabrak sapa? Sisan. Kok ndadekno kaget ing ati sedulurku bak. Ora sebawa Riko nggawa kucing anakan kok berene. Pocong kamu kaya barongan. Ono wong kaya kucing. Terus kowe iki sapa? Piye Dek iki? Aku wong. Iya, ning aku ngerti apa Riko iki bojone wong wedok iki. Iki ta, aku sing lanang. Terus iki? Sing wedok. Ateges Riko iki bojone. Sapa mong bojo? Aku ki takon. Iya. Kowe gandeng renteng mlayu ning teko kene. Kaya-kaya ora pantes tak anggap kok dene kucing anakan. Aku kandha apa iki bojomu? Aku wetemu aku tak utang. Yen ditakoni iki jawaban sing tegas, sing jelas. Takone ora genah. Hele. Elek kan rupa kuwi aku ki pernah tuwa le. Oh, Ditekoni sampean niku sinten Pak lho. Sebab aku nyawang kowe iki ora pantes gandeng karo wong ayu. ditakoni kok guyak kok nangis lho. Di sana. Lah ngono lho. Aku melu takon. Lah ana wong wedok takone halus. Ana parigaya apa nganti kowe iki nobyuk karo sedulurku Setiawan? Nganti kowe iki ronto-ronto tak delok kaget ing lairmu. Kaya ana parigawe apa? Ngene lho. Jo pancene tak akoni aku iki pang mlayu-mlayu. Mergane aku diuber-uber karo wong gendeng. Diuber-uber wong gendeng. Heeh. Apa ngerti rupane utawa kawujudane wong gendeng? Yo ngerti. Kaya sapa? Kaya awakmu. Piye lho? Kaya wong gendeng kaya aku. Orane lho. Tak kira wong gendenge kaya Iko. Yo ora iso mbayanku kok. Hah? Ngene lho. Dadi iki perangkat desa. Iki bayan. Pangkatmu iki bayan lho. Aku ki bayan. Kondo Sapa iki? Hmm? Iki ngono bulurah. Lho, dadi iki bulurah. Lho. Lurahmu no. Lah, iki bulurah aku bayan. Kok ya penduduk enek sing ngarep iki dadi bayan. Lah yo apa gak ono liyane lho. Lah, Kok ini kok dianggap dibayan. Pendudukku sing paling ganteng aku dhewe. Wo. dadi nganti dipilih kowe iki dadi bayan. Perkara ganteng dhewe. Kang, Gedhen rumangsa iki. kok diuber-uber wong gendeng iki lho. Terus sejalan karepe ya apa? Monggo Dek, monggo. Kanjeng mawon. Ngene lho Kisana. Heeh. Aku iki mah sapa aranmu? Nah, kenalan sik to. Kenalan. Iki adhiku Setiawan. Sampeyan. Aku Gunawan. Heeh. Yo ngene lho, Gunawan atau Setiawan. Kenalan sik. Lho, Kenal Le.
Sapa jeneng? Bayan sapa? Bayan Muhammad Tukul Saikin Qadir. Lanang jenenge Fatimah. Ayo Fatimah sira kono lho. Ora pantes anak kok jenenge Fatimah. Tukul. Ganteng doblek. Bayan Tukul. Tak kira Bayan Fatimah. Ya. Ngene lho iki mangan iki diuber-uber karo Bagaspati. Medine ana kekarepane. Dheweke iki kan nyalokne lurah bareng karo aku. Tapi nyatane sing dadi iki aku. Tapi dhek iki mangkel atine lara. Ora nrimakno. Sebab gak dipilih penduduk, sampean sing dadi lurah Bagaspati. Ora dadi lurah gak nrimakno. Lah karepe dheke aku dikongkon mudhun teko lurah kono gak oleh dadi lurah. Karepe dheke sing dadi lurah. Riko dipreni dadi lurah. Terus aku ngomong aku gak gelem. Aku gelem prei dadi lurah lek sing mrene iki penduduk. Ana benere. Tapi penduduk gak gelem. Sebab dadi lurah sampean iki sing milih penduduk. Duduk Bagaspati sing milih. Sing nyalokno utawa sing dadekno. Nek Bagaspati sing dadekno peno dadi lurah dilereni ku sono pantese. Saumpamane Riko iki sing milih penduduk, Bagaspati ora duwe hak nglereni lurah. Iya lah ya iku mau. Tapi Bagaspati malah ngoyak-ngoyak aku. Aku digodak. Terus nganti Riko gak gelem mudhun sangka kalungguhan Riko dadi lurah, apa sumbare Bagaspati ngantem nang ngene Riko? Lek aku gak gelem mudhun dadi lurah, aku kate dipateni. Aku njaluk tulung karo awakmu. Enek pantese kandhaning Bapak Guru. Sakwise ngawak dhewe mudhun ana tanangan. Kudu menehi tetulung marang sang padhan-padhane. Iku nurut kandhaning Bapak. Tapi sejo kekarepane sapa lurah? Parwati. Tekomu ning kene adep arep sabut dajar karo aku apa ya cukup sakmene anggonmu crita nek kowe iki duber-ber karo Bagaspati. Aku apa njaluk tulung awakmu sing lara. Sapa sing iso mateni Bagaspati? Bakal tak wenehi ganjaran. Ateges kowe ngetokno sayembara. Parwati. Ya. Aku hidup-hidup ngeleboni Patembayam karo adikku Setiawan. Tak leboni sayembara. Saiki awakmu tak enteni ning kene pendopo. Sapa sing iso mateni Bagaspati? Bakal tak wenehi ganjaran. Iya, iya. Aja rebutan. Ganjarane ombo, tenang ae. Janji iso mateni. Nek aku wis keturutan ngleboni patembayane Parwati. Aja melok-melok urus aku karo adikku Setiawan. Tak ndopo ae no. Nek kepengin awet dadi bayan. Ngancam. Ora ngancam. Ngancam. Sebab aku ndek pilihan gantine bayan. Ora iso. Aku dipilih masyarakat kok. Ya wis. Setiawan. Ya apa, Kak? Jumbukan dening Bapak Guru aku mudhune tanangane sak perlu. Ya kudune iso tetulung marang sepadane murid. Kok ya jumbo ana wong wedok ayu nganakno Patembayam. Kang Gunawan. Parwati. Apa iki? Parwati. Apa iki suarane? Ya coba aku. Sopo pawongan sing Mandek kuwi. teluk-teluk. Ojo mlayu Parwati. Kang Gunawan. Kok menawa iki pawongane, Kang? Iki sanak. Iya. Aku takon. Aku iki mau mbujung buron laronku.
Apa ana wong wedok liwat papan kene? Tak kandhani. Ora usah. Mbok bacotake tumindak sing kaya ngono. Nek iso bali saka papan kene. Kok dhisik? Kowe iki gorong nate ketemu karo aku. Lagi pisan iki. Pancen bener. Kok terus aku ora oleh terus karepku. Terus kowe iki sapa, Aku Setia. Iki kanggo Gunawan. Mergo apa? Mergo Yururah ngomong njaluk tolong karo aku sakloron. Sok sapa sing iso rangket Bagaswati. Ati dhewe ganjaran. Mula sangka iku nek kontak Dungsunaris mantuk karo aku. Baliyo saka papan kene. Ojo sampe mbok bacot-bacot lagi nduti minta sing kaya ngono. Setiawan. Lah kowe wis tau roh karo Bagaspati. Gak ono maneh wong sing bengok-bengok mayul papan kene apa maneh kon takok wong wedok. Gak ono maneh ya kowe iki Bagaspati. Ayo dah, ora ono wong maneh takok. Terus bandamu apa? Kon wani ngleboni patemboyane Lurah Parwati. Bener kan, dane adikku. Bandaku tetulung marang Parwati. Ojo cacat tepengane loro. Bebasan dadi sulame bumi bakal tak belani Parwati. Ayo, buktekno. Buktekno nek pancen kono iso. Ya. Bagaspati. Mestine kon durung ngerti. Nek Bagaspati menungso digdaya kuwasa. Kowe nyumanji kok sajir. Aja cacak menungso kaya dapurmu. Mane adipatan barek Bagaspati. Rangkepen 10 ora bakal mundur. Sebalike Bagaspati aja kakek sumbar. Sing kok sumbari dudu arek wingi sore. Duduk menungso sing wedi getih. Aku mungsuh dapuramu. Ora bakal tinggal hang corong playu. Aku pengen ngeter kadigen Bagaspati. Sumbare tak cocokno. Piye buktine? Ayo. Aku ngarep wis takon karo kowe bandamu apa? Sangumu apa? Kowe kepengin ngerangket to mateni Bagaspati. Ayo. Keduwenamu cakno kabeh. Pengen ro dagang aku. Iso nebah dagang aku. Wah, aku tak kulak nang dapuramu sak pira keduweamu. Mek sakmono ilmu. Kaya-kaya kon nglanangi jagat ngijeni. Menungso sing wani adep-adepan barek Bagaspati. Iki padha karo menungso iku nyidam terbelo. Kutuk marani sunduk. Ayo, buktekno sijine nek pinter. Bagaspati. Nek pancen iku sing mbok karep. Kang, percuma Kang. Nek aku dhewe ngadepi Bagaspati. Ayo bebarengan. Ilmu sing dibayake bapakku. Limpano. Tunggal sawijikan. Sarep desa kloron Kang. Dimas. Nek adi-adiku ora temomone raganing Bagaspati.
aku gak bakal ngersula. Tapi sebalik, nek dhewe sing ngrasakno janjiku, dhewe pengen ngerteni sak pira kesaksiane nang. Ayo. Nek perlu ojo kanthi siji-siji. Maju bareng genjon aku. Aji Pamungkas gelang pancu samudra paringane bobok. Ayo padha dirapal. Ayo ngono kan. Ya. Ayo. Nek gak bedagaden Bagaspati, tak balik aku nang ngene bobok rumah. Balik kan awak desu nang bobok guru kan. Aja di Pamungkas kan. Aduh. Ora cocok mek Sumbar. Bagaspati Mutiara. Dadak riko karo aku diremeno karo Bagaspati. Gak cocok bare omongane kan. Dikira aku ra iso ngentasi. Percuma wae dicicik kuningan saning bapak guru nek gak iso nyernakno Bagaspati kan. Nek ngono aku temen-temen buktekno aja diparingane bobok. Kang. Nek ngono awak dhewe kabeh nampa ganjarane. Mergo aku sing iso mateni kan. Ya sebalike. Ora kok kowe sing iso aku go iso sing ngateni. Kang. Aja ngomong koyo ngono. Nyatane penong arep gak iso mateni. Bareng karo aku sing iso mateni. Tapi aku ngelingno kowe. Paringane bobok guru aji-aji gelang pancu samudra. Tanpa tak ireno kowe ra iso. Aku aja gas kan. Aku sing aku kan aku sing aku. Cukup. Setiawan. Bang Gunawan. Percuma aku nganggep aku dulur nang ngono kowe sumpah mbak. Ning nyatane gara-gara kowe ngleboni Patembaya, kok rewangi rame karo aku, geger karo aku, mung rebutan iso ngateni Bagaspati. Tapi kasunyatan Bagaspati wis tumekaning pati saka aku. Wah, tak anggap mungsuh kowe nek temen-temen gak gelem ngakon. Iki piye to? Lah wong kon mateni Bagaspati kok malah. Padha pedudon sak dulure dhewe iku lho. Parwati, Iya. sejatine aku lenggono. Tapi sing kebacut adikku Dhewe Setiawan. Ora cukup dheweke sing bisa ngleboni Patembayamu, merjayani si Bagaspati. Aku go melok mateni Bagaspati. Oh, dadi si Bagaspati wis mati. Heeh. Terus sing mateni? Ya aku. Aku aja si Pamungkas aku Sing iso mateni. Sik. Aku lak bingung to. Oh, jenenge wong loro sak dulur kok ya padha. Sing mateni kene-kene iki. Ya jelas ini ngaku sing iso mateni. Aku aja si Pamungkas. Wis, saiki ngene ae. Aku kate gawe sayembara. Sayembara apa maneh? Pilih. Kate gawe sayembara pilih. Ya. Pilin sayembara ku kumang. Maksude iku kanggo hadiah iku lho. Oh, kowe bakal wene hadiah karo aku. Sayembara pilih. Mukti karo putri. Saiki awakmu kari milih. Yo, tak pilih aku. Nek kaya ngono kandhanmu, Saiki dulur tuwa dhisik sing milih. Kaya ngono. Pilih Kang. aku pernah tuwa mesti pantes aku milih dhisik. Iya. Sebab Parwati iki kandha. Mukti apa putri? Ya jelas tak pilih Mukti aku. Awakmu milih. Heeh. Ti, ya gak apa-apa. Ora apa-apa. Ayo
lek awakmu wis bodho milih ya to. Saiki tak jelasne. Lek milih mukti awakmu bakal iso nglungguhi ning ngene. Dadi lurah ning ngene kene. Kaya ngono. Aku tak leren dadi lurah. Iya, pantes. Nek aku sing dadi lurah iki pantes. Sebab kabeh lho ditepi adek. Ndelok watak kelakuan cocok nek aku ngomong pendudukmu. Kang. Yo aku sadurunge rabi utawa dadi bojone Parwati. Aku pangapuron, Kang. Sing wis ya wis, Kang. Ya. Aku njaluk sepuro. Lah lek jenenge Putri, kan milih Putri. Deke milih Putri berarti sing dadi bojoku iki. Dadi kowe dadi bojone. Awakmu dadi lurane kene. Majalengka kene. Aku tak ngengker, aku tak gawe rumah tangga karo si sapa iki? Setiawan. Setiawan. Ya. Yo. Parwati. Ora apa-apa. Aku ngono. Pisan Setiawan. Yo. Nek aku wis dadi lurahane Majalengka. Pisan. Kon wis rumah tangga karo Parwati. Mbok menawa kowe iki ana kepepete anggonmu rumah tangga sak bendina. Iya. Ana kekurangane kok sandang lan pangan. Iya. Kowe butuh apa teko nang pendopo kelurahan Majalengka. Kang, Aku gak bakal utawa nyencarakno uripmu. apa kena Apa dipercaya? penjalukmu bakal tak sumbang, Dik. Bener iki omonganmu. Kang, tak ugemi omonganmu, Kang. Kok menawa aku ono apa-apa, aku njaluk tulung, Kang. Iya. Eling-eling. Dik, Aku matur nuwun karo awakmu. Karo aku malah titip-titip pendudukku kabeh. Awakmu lek mimpin penduduk sing temen. Iya. Aja sampe kalah karo aku. Ya. Iya. Wis sakmono ae. Ya, tak eling-eling karepmu. balik Kang ya. Tapi nek tak rasa-rasa kaya-kaya kleru aku. Nek aku milih mukti, aku sugih, aku dadi lurah. Tapi aku gak iso mengku Parwati. Lak percuma anggonku duweni donya sakmono kae. Aku duweni jabatan dadi lurah tanpa sanding karo Parwati. Mestine aku kudu milih mukti ya Putri. Kok bodoh aku. Kanggo apa kanggonan donya tanpa sanding karo si Pakal. Tak kira uripku percuma aku. Mestine mukti yo tak pek. Putri yo kudu aku sing duweni. Tapi aku kok yo milih mukti tanpa mulih. Apa aku nek urip mukti uripku iso kepenak turu iso enak iki ora turung barang men. Tapi Gunawan duduk menungso arek iki sore pikirane 17 menungso trima kalah karo Setiawan tak kira padha mbek aku wirang tak golek. Putri kudu melok aku. Oh, ana kedaden apa kowe? Aku sing duweni Parwati.